Becem jroning pananggilan semune kawuryan wikatining karsa warnata Yudhana Prabu Ganyos tinanggil Didolan saban-saban akahanti Tegas betaring tiang Kang sami sumewa Anono anyabo yo kawula nuwun mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksani dene kula matur wonten ngarsa maduka ingkang tanpa tinimbalan boten labet kula menika neraking ngareh tata koran inggih sabab sampun sawetawis anjen kula sowan ngabiyantara miwah para nayaka wiwit tabuh sanga ingga sanangke paduka sinuwun dereng kepareng-pareng jawuh kepara kula tingali paduka sinuwun nembe nawung duka menika lajeng sinten ingkang kanggep lepat sinuwun daya-daya pun paman nyuwun katarangan menawi dangu paduka sinuwun boten enggal paring dawuh saged mahanani goreh ora ing sami sowan ngabiyantara menika sinuwun kalamatan jroning alam danyo sanyatani bukan nyatan kaki jatinientan bimo Saipunitan bisa ngomor Paman sembunyi kula wonten dawuh sinuwun rumangsa susah hatimu ora ingsun kanthi pangendikan Paman Haryo rumaos ribet manah kula sinuwun dumugi paduka mboten enggal paring dawuh lagi tak kendhelake sedaya wae rumangsa susah hatimu apa meneh yen ngrasake dadi Prabu Duryudana apa ora bakal mati ngendhek Paman Haryo
nuwun sewu sinuwun ingkang dipun kersakaken sinuwun menika kados pundi pun paman kirang tanggap menapa ingkang dados kersa kaduka sinuwun paman sewu sira mangerteni dhewe apa paman sewu ora krungu kabar lamun ta wektu dina iki Kakang Semar Badranaya Adada bakal bangun kayangan dina iki Kakang Semar Badranaya Adada bakal bangun kayangan paman suni ngerti dhewe Semar kuwi sapa Semar kuwi wulu cumbu ngamarta mongko manut kabar kang dak krungu Guru Semar bakal bangun kayangan nglumpuhke para raja Narpati kinenem semi nggone dikekarepan oleh bakal bangun kayangan koyo ngono kuwi Tanggurna yen to kasebatan Semar bangun kayangan ingkang menawi bejo ora kaya mung coba Benggala paman sendiri Kepala Prabu Dayudana dina iku uga nampa awala ingkang suhasane supaya melu ngestreni nggone Kakang Semar Badranaya bakal bangun kayangan kahanan kaya ngono kuwi yen dianggep enteng yen tok anggo sepele tegese paman sembunyi ora tanggap marang kahanan kang gemelar sing bakal digawe karo Semar Badranaya sinuwun piye sejatosipun kula menika sampun mireng perkawis Semar badhe bangun kayangan raos kula inggih boten benten kaliyan paduka sinuwun kepara tuwuh tandha pitaken lebeting batos kula Semar kok arep bangun kayangan ki apa pancen arep niat pamer karo kesugihane menapa kados pundi lah menawi paduka nampi nawala ingin supados ngestreni anggenipun Semar bangun kayangan menawi paduka sinuwun daratur kula mboten perlu paduka rawuh kula sampun mireng perkawis menika namung kula badhe munjuk atur wonten ngarsa paduka sinuwun kula wajib jalaran kula dereng kadangu pikajeng kula badhe kula rampungi piyambak menawi menika mangke badhe ngembet dhateng kawibawan paduka sinuwun ngestina namung gandeng paduka sinuwun sampun mireng sinuwun kula suwun paduka sampun ngantos rawuh wonten Karang Kedempel kula menika anggagapi boten tebih kaliyan raos paduka menawi Semar mangke kasebatan bangun kayangan tetela Pandhawa ingkang badhe sinung kabejan awit menapa Semar menika nderek Pandhawa sampun puluhan taun menapa malih anggenipun bangun menika ngrawuhaken para raja Narpati lah menika bebayani petang kula Semar bangun kayangan menika namung salah satu giling cara utawi karti sampeka badhe nyungsun kegiatan tumrap para Pandhawa benjang tumapaking Bratayuda supados kathah kegiatan ingkang sabiyantu dhateng Pandhawa kula sampun gadhahi angen-angen menawi mangke para raja Narpati sampun rawuh wonten Karang Kedempel Semar tumuli dawuh kaliyan Garing Petruk Bagong ngubengaken kotak amal nyuwun pasumbang kaliyan para raja Narpati kala wau lah menawi sampun kasembatan sing entuk jeneng ya Semar ngaten lho lah menika kula malah anggagapi bilih paduka menawi rawuh wonten menika mbebayani ingkang dumugi wonten Karang Kedempel menika sekutunipun Pandhawa sedaya kapinujon paduka lenggah sekeca daharica wonten wingking paduka sampun sangatka Pandhawa sabrigadaning prajurit badhe nelikung paduka kanthi cara menika sagedipun nanggep menawi Ngastina menika bedah sabab menapa kok menawi cara mekaten awit Pandhawa menika sejatosipun ajrih ningali dhateng kekiatan Ngastina ulekaning kadigdayan menika wonten Ngastina sumbering kasekten menika wonten Ngastina mila boten mokal menawi Pandhawa ngirim utawi sulak nyawang dhateng kasektenipun para nayaka Ngastina cobi dipun penggalih
Ngastinga mrika ulekaning kadigdayan kedunging kasekten buktinipun menapa Ngastina dipun lenggahi kang Hyang Bisma Ngastina dipun lenggahi kang Rama Sukalima Ngastina anggadahi senopati kang Raka Basukarna tuwin Ngastina gadah patih Sengguni ingkang sedaya kala wau sagah dados sagak minangka tuwak sampun ngantos rontok siraping negari Ngastina mila sinuwun menawi Semar badhe ado-ado bangun kayangan namung kangge manunggalaken kegiatan biyantu dhateng Pandhawa sawanci-wanci Bharatayuda Jaya binangun kula sagah dados senopati numpes kaliyan para Pandhawa sinuwun Paman Haryo kula wonten dawuh aku wis bola-bali krungu kandhamu sing kaya ngono kuwi saben-saben jare saguh mateni Pandhawa jare saguh numpes Pandhawa saanake ning grekek petele Kurawa yen perang ora tau menang aja to mateni Pandhawa sedeng nyekel ndas garing bae ora becus kaya ngono kuwi apa Duryudana kon percaya karo kandhamu sing ndaki-ndaki ning kothong mlompong ora ana nyatane mula saiki tuduhno nalika kapan Kurawa perang karo Pandhawa kok menang ki nalika kapan manyar-manyar Sinuwun kemareng ngalorem saking sawetawis Adi Haryo ana apa Kakang si Adi iki mbok kudune mawas diri apa kowe ora isin jebul Sinuwun Duryudana kuwi wis ngiteni karo kanggamu kuwi si Adi iki wong angka loro sakwise ngratu muni mono kudu sinartan pengati-ati ya Di si Adi saguh arep mateni Pandhawa si Adi saguh arep nyuda kekuwataning Pandhawa aku ki gumun karo kowe Adi Haryo kowe dadi patih sing tok pikir kok kudu arep mateni wong wae nganti ora kok bermikir mbangun negaramu yen Sinuwun lagi duka tak jaluk kowe aja malah ngubuk-ngubuk pilakon ya kudune si Adi malah ngedem-dem perkara iki apa meneh Adi Haryo duweni moga ora perlu nekseni oleh Kakang Semar oleh bangun kayangan iya aku ya ora sarujuk perkara Semar bangun kayangan oleh arep ngamerke kesugihan iki sepira kesugihane Semar aku ora sarujuk yen aku arep mbubarke utawa nggagalke Semar oleh bangun kayangan tak lakoni iki tandha bektiku karo Sinuwun Duryudana piye carane Semar gagal oleh bangun kayangan sik si Adi kok duwe moga arep nggagalke Kakang Semar bangun kayang iki kok pirang perkara Kakang Semar bangun kayang iku ya ragat-ragat dhewe kuwi diragati dhewe upama Adi Patih ora gelem neseni ora perlu mangkat ya ora apa-apa ya toh ning tak jaluk kowe aja ganggu wong sing arep tumindak becik sik kok tumindak becik iki piye tumindake Semar iki kleru kayangan ki wis ana sing nggoni pukulun Bathara Guru lan kabeh para dewa. Lah nek nganti Semar bangun kayangan, upama Sinuwun Duryudana rawuh, yen nganti para dewa Suralaya kae mengko duka, nibake wewelah utawa walet tan ngurunga sing ana karang kedhepe ya bakal kena sikuning dewa. Ngono lho Kang. Kok sik. Si Adi aja nyepelekke perkara Kakang Semar. Kakang Semar kuwi tata gelar menungsa lumrah. Ning sejatine kuwi dewa kang nyarita jalma. Apa si Adi ora kaliyan? Pukulan Bathara Ismaya kuwi dewa kang ngandhut kabagyan ana ing jagat iki. Lho, upama Kakang Semar bangun kayuwange kuwi sak mase. Mula Adi Haryo, tak jaluk Adi Haryo, upama kowe duwe moga sing ora becik tumrap Kakang Semar, leremno wae aja tok bacune timbang kowe kok kewirangan kembe mburine. Ya, yen kowe duwe moga mateni Pandhawa ilangno saka pengangen-angenmu kowe saya tuwa wong kowe nyang endi to parane aja mung pujaran nilakake wong wae kowe tungen ya Di kowe mitenah Pandhawa wis ping pira wae nyatane ya gagal wigar tanpa karya kaya ngono si Adi kok ora mawas diri sik Kakang Penemban kok semune ora alila yen aku duwe moga mateni Pandhawa malah saiki aku takon karo Kakang Penemban Kakang Penemban ki jane wonge Kurawa apa wonge Pandhawa? Lho,
nek nitik seragame Kakang Pandhawa iki padha karo kancane. Ning jiwamu kok sajake ngiloni Pandhawa. Oh, ora ana aku ambek-ambekake Kurawa karo Pandhawa jalaran kabeh iki muridku. Aku tresna sekabeh-kabehane Pandhawa Kurawa kabeh tak tresnani. Mula yen nganti ana congkrahe murid-muridku atiku ki nangis nang Arya. Mula tak jaluk angen-angenmu perkara kuwi singkirna aja nganti mbacut. Mengko mana mundak kuwirangan tembe muri ning Adipati. Wong griya mangu dong kanduhan rimang. Lena tanpa kanin. Oh, yen tantulus aku sang diahuko. Mangkono sang roko mudhus nyolong repo. Yang lain tinggal nyolong karang. Iman mereka